Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula pun janji dateng panjenengan pirengaken mawon nggih. Tapi niki ilmu umum. Niki bulan Ramadan. Sejanten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus Allah untuk berpuasa. Tapi kebanyakan sakniki pun akhir zaman kathah sing ingkang boten puasa. Mongko ingkang dimakrifataken dhateng Allah, tentang keimanan makrifat dhateng Allah. Ingkang makhluk sing namine manungsa berpuasa di bulan Ramadan niku wau. Nggih niku wau pun iman. Lah iman pun jelas. Bulan Ramadan dinanti-nanti ditunggu-tunggu untuk menjalankan puasa. Niki umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang iman. Lek wis iman wis jelas Islam, tapi Islam belum tentu iman. Mongko menika di bulan Ramadan akhir zaman iki kathah sing boten poso. Lah niku nggih. Lah niki alhamdulillahirabbil alamin, niki ilmu umum sedanten menika insyaallah ngalami sedanten. Dalam keadaan berpuasa, tilem niku mawon hitungannya dihitung oleh Allah senajan tilem nggih. Hitungan ibadah. Kula mboten jelasaken ganjaran di bulan Ramadan. Kula niku mboten ngerti karena niku rahasia Allah. Lah niku nggih. Tilem dalam keadaan tilem niku wau tiang ingkang iman datang Allah niki wau dalam keadaan puasa nggih. Maka Allah memberi melalui mimpi. Nah niku enten sing kados maringi minuman susu, enten sing maringi nggih makanan-makanan nikmat menika. Nggih termasuk buah-buah ingkang nggih salah setunggal anggur ngoten niku. Lah niku sing nglayani niku sedanten menika estri-estri. Sampai ditangetaken kula. Napa sih artine widadari niku? Lah niku nggih. Niku syariatane pun jelas bidadari niku pelayan orang-orang yang beriman kepada Allah. Niku syariate. Lah niki nggih. Lah niki mongko kula jelasaken panjenengan mawon tilem niku tasih diparingi ilmu kemakrifatan dhateng Allah. Mongko panjenengan kalian kula mboten percaya, tapi ngalami. Percayaan datang tiang ingkang sing dadi narasumber sing niku. Lah sing mboten krana haki krana Allah mung krana donya. Akhire diartekaken beda-beda. Gak ono ngono-ngono iku khurafat. Gak ono ngono iku pembohong. Lah niki senajan kados kula ngeten lek krana donya tidak akan diberitahu oleh Allah rahasia-rahasia yang disembunyikan oleh Allah. Rahasia tapi dituduhno nggih kanggone basa ilmu niki hanya orang khusus katanya gitu. Jelasnya memang kalau yang bisa diberi penjelasan bisa menjelaskan seperti ini. Maka nggih panjenengan pun semerap ngaos mriki mboten saged nerangaken bab niki. Sesungguhnya panjenengan pun diparingi ilmu ma'rifatullah senajan panjenengan fisikipun tilem. Bukti pun panjenengan sekedar mimpi minum susu, makanan nikmat-nikmat yang lezat niku wau. Panjenengan bangun merasakan perut niki kenyang. Perut ini sudah enggak haus mulut ini. Lah ini ilmu yang sesungguhnya sejati kekal abadi guru niku datuwa. Lah napa jenengan guru-guru akan menungso wujud niki sing sampean bayar. Nek sampean gak bayar anak sampean kula kenging wangsul. Ngoten to? Nggih mboten saged nerangaken haki Allah sabenerane. Lek berbau duniawi niku Allah ingkang sanjang. Moko atos-atos panjenengan.
Banyak sekali orang-orang yang menyandang Gus, tapi kenyataannya Gus Buster, kakek neneknya, datuk-datuknya pengkhianat negara Indonesia, perubah sejarah Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, walaupun menyampaikan ayat-ayat Allah, walaupun menyampaikan kitab-kitab Allah, kenyataannya hatinya ada keturunan gen-gen jahiliyah dari nenek moyang datuk-datuknya. Di hadapan Allah perilaku jahiliyah, di hadapan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, ulama suh maka tidak bisa menerangkan yang sesungguhnya haknya Allah. Bab mimpi mawon mboten saged nerangaken jelas kados ngeten niki. Dan mriki mung 5 menit panjenengan saged ngimani datang Allah sesungguhnya. Moga makanan di akhirat sana monggo nih wong umum senajan melalui mimpi sudah diberikan. Nah niku buktinya nggih. Moko menika monggo kula kali panjenengan sebagai warga Kota Pasuruan jalani istiqomah melalui sholawat kunci utama sedanten mengalami nikah. Pun berpikir sing lain-lain. Iman kebodohan diri serahkan pada Allah, maka panjenengan akan diberi pengalaman keimanan oleh Datu Ar-Rahman Rahim. Sekecil panjenengan tilem kali kula diparingi mimpi ingkang keduan ingkang sae-sae menika mung sekedar mimpi, tapi setelah bangun panjenengan pun ngrasakaken kiambek. Kula kalian ngrasakaken kiambek sehingga kula saged nerangaken niki bab ingkang disyariataken Allah lan ilmu Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang kula sampaiaken menika cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.